Oh,
Sederek sedaya
khususnya para pandemen-pandemen tari kuda kepang Sekar Turangga Putri. Nang kene basis ebek dul. Basis ebek, basis dalang, basis kiai, nang kene apa-apaan dul. Nyung mulane nyung bingung banget gara ngomong nyung jadi serba serba. Juragan Lombok anak, juragan Badul anak komplit nang kene dul. Egok kelebu juragan Pucung ya no. Canane juragan Pucung ana. Ulula semu sekilo Pucung ya. Juragan Gunung Rasidi ya na ya. Ya no kuwi kumpat kowe perkara budi gen. Dicelukan dhewe lah dhewe kaya ngangel ngeli temen rika lah cerita mung dikirito lah. Mengene tak nusul tolok ki ngene bingung banget yo. Rudi keliru gue muter loh sutradara nih kaki iya Rudi kepiwe sih iya kaki Rudi itu ngorok nongki oh ya rapapa kok ngomong apa baik kena konslet kok apa mani ngomong listrik becok konslet ngor konslet dan listrik siara belai ngor konslet yang ngomong jelai kok oh ano oke ada ceritanya miki jarek ritane wadon. Oh, anu karo bojone rika ngomong bekaya ku ora bingung. Wong nyong kena wingi anu kelalen ngomong dhewe bojone melu. Jebulane nyong ora ngerti. Oh, bojone melu. Ya sembarang dober pe make men. Ya ya, sembarang dober. Sing buka ke ya sarman buka. Ngono buka kon. Thank you.
Omongan cukup berbak tapi berbak. Lom cium-cium kono kono. Lagi dan lom, dan kudungnya pating selabi teman keton kayak apa nawa kano. Tu mana penyong ya? Urang bergantungan kono kono. Aduh, bocok kono urat awas. Astagfirullah, sebenarnya nyong mau jogging ya nih yang terkaji pen petengnya langsing. Kecok boy ini mila mila. Mila mila ke privasi? Lunga lunga kan bukiannya budisinya bunido. Ya ilo-ilo kepingin yang bedanya nggak pas sih? Weh, ngeteng musiknya dengan ketemannya lipet sama ini yang budi bagus, jarang ada nah, gue sih mandur ngeteng, gue sih jidul ini sus ke jeneng orang-orang asal loh, orang-orang aja men aja nyapai gue, jiji temen sih tua-tua jabang bayi salam tetrak aja ini jabang bayi Allah sultan buring sore. Ya, masalah ini rugi kita meruhan umbaran. Rugi aku berdiri susu kayak kirau. Itu bisa nih aku tekan ini jalukan ini kaki Rudi celapar janji si dari kemora melu mangkat. Anu patokannya si Rudi moh ya ku. Yo mampur. Udah tuh ditaruh gelem. Jere senangnya maring metroke jere. Ngurusin udah seneng itu gue nampaknya mau ngomong kaya-kaya Astagfirullah ya nun sebu bapak-bapak ibu-ibu daya-daya nyunganu jangan orang kepenaknya karena bakal yu misti mau mengenai belenggang kaku orang nyaki-nyaki babar pelotras banget orang gablege nandur lombok bodol kabe ya syukur Astagfirullah kok nyong jen mengiki dan dibojomu kok yo
Gustaf itu bojo sepor jan aku di bojoku togok lambene kaya longan teko iya ning ngur jebebek nggih nutuk mudi ngur lunga-lunga ki aku katok sing bener aja aku katok sing kaya bojon ketemu kabeh malah nang gerjogi kan apake diputeraken kaya nang aringen lu ya iki kaya ngene iki malah jarek jeng ae juragane nyong kaki aku malah jare cocok banget jere. Ya iya gara-gara sing aku daku delok nang karo kowe ibaratnya motor ki motor tandur. Astagfirullah nyong jan iki ente yang nyebut jan iki mung banget-banget nyong kenal nganane kaya iki kon priwe kok. Ya kuwi wis gawe. Kok pengin langsing kaya wong-wong dulu kuning ya ora teles mung kenal nyong angger rawan, kenal glondong. Glodong siapa glodong? Glodong yang dolok lah goblok temen aku atau glodong yang ngeri glontor delek wah ini bapak berblas oh ngerungi bangsa negar bukan tau ya bapak ya kaya kuwi nyong melu wong rombongan bulu kuning tukang nebas aren nyong ya pilalah melu ngeri gelang ya gelang ngapa kok ya bener rupanya kok ya tetepan gelang lemane kan nyong bisa nek awake nyong bodol redol kaya ke sing sapa sing bodolaken mesti kaki jolotong togok ngomong ngomong aja ngisini sino nyong tuli gimana di pacaran karo kowe nyong gone ngemek liri-liri si pertama nek mandang susu mu ketemu tuli mong anu ngimpi mong ibu apa kerasa setan ngimpi kerasa kipi kerasa bene nyong ngasih si peloro tipe toko Ora kaya kowe nyong biyen. Wah, sudi sing karo tokok mending golek kan badul sing kenal lah. Lah nyong mending karo mumut nyimbang karo kowe. Lah mumut kan ya kesondel karo rika kok kaya iki, Dek. Lebok kamari ngono doang bae mbok pun lah. Ora ngerti nyong wingi be bisa semesan karo mumut dong. Kok ketemu ana kono jeneng napa gerja apa ketemu ah. Senajan kaya iki bukan pada anu nyong iki senajan siki nyong jenenge kan Jubris. Si Jubris kenanggo tulak-tulak bala, kenanggo ngobati kadas kuras, kadas kuris, anu wudun, anu jendolan, anu bidunan, kutal kutil, kaya nyong kenanggo nambah di kabe. Agar-agar gontil, til, kusik, teman-teman masuk. Ya mong sing jeneng kaya pun namung nyong kenang-kenang nambah di agar wudun digasrul karo si Jubris mesti gembes. Oh iya ngger. Iya biasa. Termasuk wong sepit angger sing jendel. Sing gutril karo sing karo apa iki? Jubris, karo jubris. Ya gembes. Gembes wong gendelen be mandi banget. Nggih kane wong meteng kae mung jendol. Kae digutril karo jubris sing gembes. Mong nyong asli jane li mandan dukun bayi, sebenarnya mandan promosi jane, bukan asing mungkin hari ngono tak. Tapi nyong sebenarnya dukun lumayan kok tanpa hari ngenu hari ngenu oh ya semangat dong kalau aku jadi dukun bagi yang guru rumah seni lahir di pelotot kayak gue lah ya jane nyong ya kepengen lagun-lagun ya gue kok lah senajan kayak gini jane sebenernya nyong ya sini sini reling ya perkara lagun-lagun kira pulak lagun tirang-tirang ya pernah ya gani komplit-komplit luar biasa rombongan STP sekar turun ke putri ya gok bisa inyong ora ketang ya lalakan mung semen sing paling alakan kena Jubris karto gotok liane bagus ya ayu ya yo jarmu ngrenung ngono karani apik apik apa mung ngomong nang bisa nek dibutuhno karo kaki darma mung jangan mimpi kaya bolongan aspal perkara kiye kan ngrenyong tip sawang-sawang mung golet mengendi angger sing inyong kaya Jubris mukane mesti jarang ada saking ayune orang telo gending versine Jawa Barat kok telo gending versi Jawa Barat iya Jawa Barat hari ngana sudah-sudah nih ya oh iya beres nyong kan bisa caipong mana bandara nih tele kendawi caipong mana bercumpu norti norti iya buang anur ya buang kalit kok mati lo gending ayo
royong. Amat tengterum. Ana butute ana siril siril napa telegeti ya wis larasane kaya nggrep ruwa-ruwa gawe nyong yakin kok nyong blongno kuwi gone ikut modern ora kaya biasa jarang ada ikut kaya nyong lagok lah yo jeneng kowe ngebut melu dekok ya kowe karo youtuber blarang-blarang ya kaya tak youtube apa sing kepikir sih lho tau yo kowe sing kuwi sekarang slodop sludup kok yo ya tak youtube slodop-slodup iki monggo leti wong ngintipi wong adus nyung-nyung ngono karone kok nggur tukang slodup iki ngono karone youtube slodup yo kae ora gaul-gaul apa yo kowe sinau sebelah kula pake sedulur kae kang tlatah sadang oh iya iya saya ucapkan selamat malam bapak youtube kang parang sambung janado banget gaya-gaya mesti kepen merun jubri saking Pak Heno lembok api ya. Ayo kuwi bejo-bejone pas wingi iki tekan ngene dilolo metu jubris karo toko. Lah iya mesti memper-memper dada nyung geser terus memper. Oh iki genah kuwi ngesuk disetorno mriku bodi ngotong. Astagfirullah aja aja kuwi kok aja mek pedisin kok bisa meteng aja iki bibi kasih nyat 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 nyebae cek. Wong anune gol sai mebo kuwi anggere komat iki kaya kiye kaya kaya kiye ana ning mak. Astagfirullah gol. Kemer-kemer wis iku. Jeneng pesek. Aduh, sing penting pada intine mbok ya goblok. Lah iya iya. Wong napak talman nggone syukuran wengi kiye mestine ya. Mestine dalam rangka syukuran sing anak intine mbok kaya iki. Intine ki ana rupa nutup pintu pemantu yo. Anu jere dirampes. Oh. Dirampes cara wong ketaglu-ketaglu dirampes. Oh, nyepiti karo mantu. Nah, brokos keong. Brokos keong menanggap sepisan kena kabeh. Nah, iya manengan apa-apa digawani meringeni daya-daya kena anu loro etungan aja. Iya, siji nanggap dobel. Siji anu nikah na anake lanang karo anake wadon. Iya, loro nyepitaken ya anake apa putune. Putu anake pengantene. Alah aja Pak Bayi temen sih. Oh ya ora apa-apa mong kabeh mau kena ya kuwi lah ya mung nyong bek kagemen apa nang mriki wis dijab li wong mbebo. Bisa mlekem tok kaya iki mesti nandi wingi wong dong gasen-gasen lang neraka. Aja kok kok barang mati sing dilei. Lah bisa nyong antek rewak-rewak iki kapok arek nang sang anjatan brengkel kae. Oh kiye kok sekarang kok terus iki bocah sedelanan wong iki dedecek lah. Tulung barang lunyu nang
dolon loh. Nah Pak Ye, ibu ketune gok, ada kakenan kedawan akeh banget acarane mbok iki Bali Bayu. Siki nyong karo Bali padha ketukno kae. Bosone brokasokan kae. Tukno ngene. Yu Bali yu. Ya kurang lakune yem njaluk pangapura. Iya iya. Ini jupri sekarang itu gok mbok ana salah putih ngene ngomong tenan iki jupri sano hari kejadianane. Ya kupati cemplung sampe sedang lepat nyuwun pangapunten. Yu Bali lho. Bali ini seneng aku-angkone nyong gelem lah yang ono sabarang ora ditabuhi pikir gelem lah ono. Iya ditabuhi, ditabuhi. Mangane nabi dek plangkin, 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 kang ya ora padu. Oh. Ya sapa pange sapa pange aku. Padu mang sapa. Sing penting aja sing kal jalmonan pok lah. Kanggo gondange di Semarang. Ya malah kayong bleketaket mbok. Oh.